Rambut itu bahasa Arab ya Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk rungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Susi kelaminnya biru. Waplok tak kau waplok lambemu. Piye? Kursi pelaminan biru. Nyapa kok Susi kelaminnya biru lho? Lha nek pinter-pinteran karo aku ya ora enak sandi ndike. Lha kok iso? Tiwasisin kowe bedhekan karo aku. Lha kok iso tiwasisin? Alah, marang aku wedoke lho bedhekan karo aku ngantek mati. Innalillahi. Oh alamat ini baru beda ya Pak. Ya ngono ta. Contone Pak Do. Matematika lah aku mau kalah. Lagi saiki wis tak bedhei. Perkalian nih karo tambah-tambahan akeh ndi. Kok sak jek dumblek ya tetep akeh kali ya Le ya. Iki lho cah cilik-cilik lho. Alah, ora pengalaman. Berarti kowe sing pekok kowe iki. Wong pertambahan karo perkalian akeh ndi? Ya akeh apa Le? Akeh kali. Akeh pertambahan. Oh, matematika kamu koclok berarti kowe iki. Ora percaya? Ora percaya no. Siji ping siji pira? Siji ping siji ya siji. Siji tambah siji loro. Akeh tambah akeh ping. Akeh Sherlock Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak temani, Siapa takut? tak buka cuwili ingonmu. Cuma itu sih toh dibuktekne. Peh, rasa gua ya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu gua ya sok gede, sok disekit. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Mas, Apa? kangen, Lekon ngapakno? pengen kawin. Kawin karo sapi ki lho, ngene tanggoku ana loro. Dang. Dang digas.